Ora benak Petro. Arane nek sing gono jebul mak lusut kowe. Sampeyan niku anggere yani senengane kok sak nyikep. Awis dadi watak. Kulo nek kemarin ile nyikep go ya bisa. Senengane nyikep dewa sedhi kok nyikep. Rangkul kok piye kok nyikep. Ayo nyikep ngono kok benak ayo disikep nek ora siap-siap lah yo. Melenjo ki apa? Nyasaken pangabekti kula. Ya tak trimo. Sing ngono ngaturaken pangabekti kula. Ya Trigowo. Ampun bisa. Sing namine Segono ajeng kula pejahi. Ampun bisa. Sing namine Trigowo ajeng kula pejahi. Lho kosek. Kita aja padha kerengan karo Trigowo. Iki dudu kethek ning kanane. Lah terus budi tak kandhani tujune durung ana kedadian cilik loro gedhe mati. Nek nganti ana sing kedadian cilik loro gedhe mati, tundone ping getun mburi. Lah pripun to Gurune menawa rumono dhisik Petro. Tak kandhani ya sing ngono. Trigowo sing nyolong gendhoga ana sumpah butut kuwi dudu ning kethek ning kanane. Iki sih anak kita pribadi lu, anak saking pundi lah kita aja lali. Nalika jaman kita dadi duta ning Alengka, kita ora dadi garangan putih to. Oh nggih. Jujung ning Taman Masuka ning Wit Nagasari. Kita ora terus mencolot ning pangkone Trijatha. Inggih kula akenina. Sajroning kita dipangku Trijatha iki kita duwe watak kepiye? Nggih, panjen kula ngakeni kula sedheng kalih Trijatha. Terangane ngono kuwi to kowe sing ngono biyen. Lah denger aku wae sing dadi duta. Aduh layak dadi duta sergepe ora jamak. Terangane kowe njaluk pangku Trijatha terus berbahaya ya kowe. Aja kaya ngono betul mapan ya kudu kudrate mengkono. Aning jenenge loro gawe kuwi. Dadi duta ya dadi Dringetangsuk. Terus ngene iki nek Trigowo niki iya Petro kowe aja ya. Prajengane ya padha Surabawane. Ngarang anake Segono wae ayo. Kowe kita niki biyen pinter ora jamak kok Segono. Jaman kowe mateni sarpa kenapa ajine dosa muka. Kowe mateni ngantok rewangi ndelik-ndelik entek-entekane ya